penutup. Marilah untuk mengawali acara pada pagi hari ini, kita berdoa bersama-sama semoga acara pada pagi hari ini dapat berjalan dengan lancar. Berdoa menurut kepercayaan dan keyakinan masing-masing dipersilakan. Cukup, kita lanjutkan acara yang kedua yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Bapak Suratno selaku GP3A DI Simo. Kepada Bapak Suratno dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu kang kula hormati, keparenga ing mriki kula gempil kamardikan sawetawis saperlu kangge matur minangka inggih menika Ketua GP3A DI Simo. Mbok bilih wonten ngaresanipun Bapak Ibu sedaya wontenipun undangan punika jeke mbiyen ketuane Mbah Samyo, namung wontenipun taun 2021 nika Mbah Samyo karana sampun sepuh lajeng kula menika pun tunjuk dados ketua GP saking DI Simo. Kang sepindah kang kula hormati Bapak Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase Dinas PUP ESDM DIY lan ugi wonten ngaresanipun Bapak saking BPP 3 Kecamatan, Kecamatan Ponjong, Karangmojo, saha Kecamatan Semen. Lan boten kita sebat-sebat ing sedaya-sedayanipun ingkang sedaya-sedayanipun menika kula ngaturaken sugeng rawuh wontenipun Bapak Ibu undangan sedaya. Lajeng kang angka kalih mbok bilih saking GP anggenipun nyediakaken papan saha palenggahan ing sedaya-sedayanipun menika sarwa-sarwi kekirangan ing mriki saking GP namung nyuwun pamunten ingkang sageng-agengipun. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten berkah rahmat sarta hidayahipun dhateng kula panjenengan sami satemah wontenipun enjang punika kula panjenengan sami tesih pun paringi kawilujengan. Lajeng ing saklajengipun wonten ngarsanipun para Bapak Ibu sedaya bilih wontenipun penjaringan aspirasi saking Komisi Irigasi saking DI Simo napa dene saking sumur pompa wonten ing wilayah 3 kecamatan karana menika saking 3 kecamatan saking Semen, Ponjong, Karangmojo menika pun undang sebagian wonten sumur pompanipun, sebagian saged nggih menika saking toya saking DI Simo. Namung wontenipun musim-musim rendeng punika karana punika jawahipun janipun petani menika kurang. Dadi penggunaan air punika kirang. Namung kados pundi wontenipun pola tanam tata tanam wonten ing Kabupaten Gunung Kidul punika saged nggih menika serempak mekaten. Namung karana sapunika pengeluhipun petani punika sing petani nandur pari niku sakmenika sami mengeluh. Geden-geden sing saking sumur pompa wis tukune banyu ya rada larang, lire larang nek pari iki dilep tukoke banyu seminggu mesti kurang banyu. Namung punika ya istilahe sak kamat-kamat petani karana punika sing bagian panganan pokok menika beras, namung nggih menika nandur beras. Namung nilai jualipun petani punika kangelan saestu, Pak. Namung saking wilayah kula sebagian sapunika nggih sampun wonten istilah 10% nanam sayuran mekaten.
saestu menika saged pun istilahipun pun buktekke endi ta omonge Pak Suratno ki jare do nandur sayuran punika saged pun buktekaken wontenipun taun 2000 sak mrika saderengipun punika wilayah Sidoarjo istilahipun nek doko nandur sayuran ki kayane angel istilah tandurane apalan pari-pari palawija mekaten. Namung sapunika petani penanam sayuran wonten ing desa Sidoarjo sae Lombok sae Terong napa dene Brambang punika sakmenika sampun wonten 10% ingkang nanem menika saking luas wilayah Sidoarjo sebagian ingkang saged kaoncor saking DI Simo punapa dene saking sumur pompa. Namung kula nyuwun saking Bapak Kepala Bidang karana sumber daya airipun kados mekaten banyu seka paringe Gusti Allah ya kurang kados pundi kita saged nanem taneman ingkang umuripun pendek hasilipun rada lumayan nandure iso serempak mekaten. Masalah pola tanam, pengolahan tanah sak piturute petani karana gawehane sampun boten kirang-kirang mekaten. Mekaten wonten ngarsanipun Bapak Ibu sedaya mbok pilih anggen kita matur wonten ngarsanipun para Bapak Ibu sedaya kathah atur ingkang kiran uju prana kula nyuwun gunging pampunten ing sak ageng-agengipun. Mbok pilih wonten sak ngarsa panjenengan sami menika pun caosi unjukan sak rangkaianipun monggo sinambi pun unjuk sak wontenipun. Wekdal kula kunduraken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sambutan yang kedua, sambutan dari anggota Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta yang akan disampaikan oleh Bapak Daimen Haryanto. Kepada beliau dipersilakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita panjatkan kepada hari Allah Subhanahu wa taala pada hari pagi ini kita masih diberikan curahan nikmatnya sehingga kita bisa bertemu di ruangan yang indah ini dalam rangka pertemuan kelompok P3A, GP3A yang acaranya di sini adalah penjaringan aspirasi kelompok P3A. Terima kasih dari Bapak Suratno selaku Ketua GP3A Simo ya Pak. Yang kami hormati pada Bapak Bidang Sumber Daya Air dan Drainase BPP Kecamatan Ponjong, Karangmojo, Kecamatan Semin, dan kepada saudara-saudara GP3A Simo Payaman, P3A Daerah Irigasi Simo, dan dumateng Bapak Operator Sumur Pompa Daerah Irigasi Simo, Ketua P3A Daerah Irigasi Payaman, petugas OP Daerah Irigasi Simo, dan OP Daerah Irigasi Paman yang kami cintai. Dan alhamdulillah pada hari ini kita bisa bertemu dalam rangka penjaringan aspirasi ini. Dan tentunya kami minta hari ini untuk menghadiri rapat Komisi Irigasi ini. Semoga nanti kita mendapatkan hasil yang baik dalam rangka penjaringan aspirasi dari kelompok P3 ini, juga dengan tata tanam serempak. Dan kami terima kasih sekali lagi kepada teman-teman yang telah menghadiri undangan ini. Semoga nanti kita bisa membawa suatu manfaat untuk kelompok kita masing-masing. Yang terakhir kami mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya atas terselenggaranya acara ini, sehingga semoga acara ini dari mulai dibuka ini sampai selesai nanti tidak ada halangan satu apapun, dan kita bisa selamat di sini sampai kembali ke rumah nanti tidak ada apa-apa.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan terakhir untuk Pak Suwarno ya, Pak Suratno ya, Pak Suratno selaku GP3A Simo. Pak, ini karena saya baru ya untuk menggantikan Mbah Saimo, Mbah Gianto almarhum, Allahu yarham. Dan ini saya masih belajar karena waktu itu Mas Slamet ya yang ditunjuk itu. Ya saya juga mendukung Mas Slamet ya karena dekat Mas Slamet ini lah. Saya kan di pojok lor dewe. Jadi yo daripada nggak ada yang berjalan yo saya berjalan begitu sambil belajar. Semua nanti gini Pak Suwarno, saya mohon minta data masing-masing kelompok P3 dari GP3 Simo. Ada berapa jumlahnya? Untuk apa tujuannya? Untuk memudahkan nanti ketika ada sesuatu aspirasi yang harus disampaikan kami bisa mengetahui, dan itu mudah kita sampaikan kepada dinas yang terkait. Apa sebabnya? Karena kemarin kita rapat itu hanya melalui daring dan sinyalnya juga putus-putus sampai nggak tahu apa ini yang dibicarakan itu. Bingung saya itu. Ya Allah, inilah keadaan, saya bilang begitu. Tapi nggak apa-apa, kita sedikit banyak ya sudah bisa menangkap, karena memang tujuannya irigasi itu ya seperti ini, memberdayakan air dan seterusnya. Dan tadi Pak Suwarno menyampaikan tentang keluh kesahnya tentang pompa ya. Nah, nanti ini perlu Pak ya, perlu bahas supaya nanti penjaringan aspirasi ini betul-betul bisa menuju ke sana. Jadi bagaimana jalan keluarnya, seperti itu. Itu saja dulu dari saya. Terima kasih. Waktu kami kembalikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnya kita lanjutkan sambutan yang ketiga dari Sekretariat Komisi Irigasi Daerah Istimewa Yogyakarta yang akan disampaikan oleh Bapak Dian Purnadirgantara. Kepada Bapak Dian dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase Dinas PUPSDM DIY atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Suparjo selaku Kepala Seksi OP Sarpras SDAD. Yang kami hormati Bapak Kepala BPP Kapanewon Ponjong, Karangmojo dan Semin. Yang kami hormati Bapak Daimin Haryanto selaku anggota Komisi Irigasi perwakilan dari unsur non pemerintah untuk wilayah Gunung Kidul. Yang kami hormati Bapak narasumber Bapak Yitno Tiharjo yang juga anggota Komisi Irigasi perwakilan dari unsur non pemerintah untuk wilayah Kulon Progo. Yang kami hormati Bapak-bapak pengurus GP3A maupun P3A baik dari Simo dan Payaman. Yang kami hormati teman-teman petugas OP baik dari Simo dan Payaman, dan juga teman-teman sekretariat Komisi Irigasi dan juga para undangan yang tentunya tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Saya mewakili dari Sekretariat Komisi Irigasi DIY memohonkan izin Bapak Kepala Sekretariat Komisi Irigasi DIY yang juga Kepala Bidang Sumber Daya Air dan Drainase tidak bisa hadir bersamai teman bapak-bapak semua pada pagi ini karena ada acara yang tidak bisa ditinggalkan sehingga menunjuk kami untuk mencukupi kegiatan pada hari ini. Kami juga mohon maaf selaku sekretariat pada tahun ini kami masih tidak bisa mengundang bapak-bapak baik khususnya bapak-bapak dari GP maupun P3A dengan jumlah yang maksimal. Hari ini kita batasi kurang lebih hanya 20 orang. Yang dulu, tahun-tahun dulu sebelum ada kondisi seperti hari ini, itu kita bisa mengundang sampai 60 orang sehingga kemungkinan perwakilannya bisa merata untuk baik Simo maupun Payaman. Monggo nanti disampaikan permohonan maaf kepada yang mungkin hari ini tidak bisa terundang, yang biasanya diundang. Bukan karena kami ingin milih-milih siapa yang diundang, karena memang kita dibatasi oleh jumlah kapasitas yang harus kami hadirkan di
acara pada pagi hari ini. Dan juga mohon maaf nanti kita juga dibatasi dengan waktu. Seandainya nanti ada baik di sesi tanya jawab maupun di aspirasi yang tidak bisa disampaikan secara lisan pada acara pagi ini, kami dari sekretariat sudah memberikan fasilitasi dalam bentuk belangko. Silahkan nanti bisa ditulis di dalam belangko yang nanti bisa disampaikan kepada kami. Acara pagi ini adalah acara penjaringan aspirasi yang sebenarnya ini rutin ya diadakan oleh Sekretariat Komisi Irigasi. Untuk apa? Tentunya Bapak-Bapak juga tahu bahwa di Provinsi DIY atau di pemerintah daerah DIY ada wadah koordinasi para pengelola irigasi yang namanya adalah Komisi Irigasi DIY, di mana anggotanya terdiri dari pemerintah dan non pemerintah. Pada pagi ini untuk yang non pemerintah dihadiri oleh beliau-beliau 2 orang, yang satu sebagai narasumber dan satunya sebagai tuan rumah yang tentunya ada di wilayah Gunung Kidul. Nah, hari ini adalah kami memberikan dukungan maupun bantuan atau fasilitasi bagi Bapak Daimin Haryanto yang memiliki wilayah atau yang menjadi wakil di Gunung Kidul untuk kemudian menampung aspirasi, usulan, permasalahan dan sebagainya dari Bapak-Bapak semua untuk kemudian menjadi bahan bagi Bapak Daimin Haryanto untuk bisa diangkat ke dalam sidang Komisi Irigasi DIY. Dan juga kami informasikan bahwa nanti bulan Juli depan kita akan insya Allah mengadakan rencana sidang Komisi Irigasi untuk bersama-sama membahas draft SK usulan tata tanam dari Bapak-Bapak P3A maupun GP untuk kemudian dibahas bersama dengan anggota yang lainnya. Sekaligus kami juga mengingatkan bagi Bapak-Bapak P3A yang belum memberikan usulan tata tanam, monggo segera melakukan pertemuan di tingkat wilayahnya masing-masing atau di tingkat P3A-nya masing-masing untuk bersama-sama membahas apa yang akan diusulkan, baik masa tanamnya maupun varietas yang akan ditanam, juga luas areal yang ingin ditanam, untuk kemudian nanti kami olah dan menjadi bahan dalam sidang besok di bulan Juli. Di pagi ini selain nanti kita menjaring aspirasi dari Bapak-Bapak P3A, kita juga menghadirkan Bapak Yatno Diharjo dari Daerah Irigasi Sapon Kulon Progo sebagai salah satu dari sekian saksi ya, yang tentunya ikut menggerakkan bagaimana kemudian di wilayah Kulon Progo bisa terlaksana adanya tata tanam serentak, di mana pola yang dipakai di sana yaitu padi Polowijo. Kami dari sekretariat tentunya ikut mendukung gerakan seperti itu, dan lebih nanti goalnya adalah kemudian SK yang disahkan itu benar-benar bisa dilaksanakan oleh Bapak-Bapak P3A, karena itu semua bermula dari usulan Bapak-Bapak P3A. Kami ikut menggerakkan tentunya di wilayah Gunung Kidul untuk bersama-sama juga bagaimana bisa melaksanakan tata tanam serempak, meskipun mungkin nanti tidak sama persis dengan daerah-daerah lain. Tentunya setiap wilayah maupun daerah irigasi tentu punya persoalan yang berbeda-beda. Nah, nanti ini salah satu dukungan atau gerakan untuk kemudian paling tidak Bapak-Bapak P3A punya pengetahuan bahwa di wilayah lain sudah berjalan, kemudian bagaimana ketika itu bisa diterapkan di wilayah Gunung Kidul. Tentunya akan banyak persoalan dan itu tidak bisa kemudian kita laksanakan 1 tahun 2 ini. Itu tentunya berproses, dan hari ini adalah salah satu proses menuju ke sana. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Pak Yatno nanti bisa menjadi oleh-oleh dan kita sama-sama nanti berbagi. Jadi kita tidak berusaha untuk menggurui dan sebagainya, tetapi Pak Yatno nanti bercerita bagaimana kondisi Sapon dulu di awal, bagaimana kemudian bisa tergerak untuk kemudian muncul tata tanam serempak. Juga mungkin nanti bagaimana keuntungannya dengan pola-pola yang sudah diterapkan, atau mungkin nanti ada kendala dan permasalahan apa saja selama proses terjadinya atau gerakan tata tanam serempak itu. Nanti monggo bisa
kita dengarkan sama-sama. Kemudian nanti bisa silahkan ditanyakan atau mungkin berbagi cerita juga bagaimana yang terjadi di wilayah Gunung Kidul untuk kemudian kita bisa diskusi bersama. Kemudian juga nanti kita juga akan paparkan juga informasi iklim yang sekali lagi kami mohon maaf tidak bisa menghadirkan secara langsung dari Bapak atau Ibu petugas dari BMKG yang hari ini kita hadirkan. Nanti hanya akan kita sampaikan saja informasi yang kita dapat, datanya itu langsung dari BMKG dan kita sudah minta izin untuk menyampaikan khususnya di wilayah Gunung Kidul. Mudah-mudahan informasi nanti bisa digunakan sebagai pertimbangan untuk kemudian menentukan kapan mulai musim awal, atau bisa menjadi pertimbangan ketika nanti terjadi musim seperti ini apa yang harus dilakukan oleh Bapak-Bapak PP3A, apa yang harus dipersiapkan dengan kondisi iklim yang ada. Kemudian juga nanti dalam menyampaikan aspirasi baik melalui belangko maupun secara lesan, yang tentunya untuk lesan kita batasi itu tidak hanya fisik ya. Mungkin selama ini Bapak-Bapak P3A lebih banyak mengusulkan tentang fisik karena memang mungkin permasalahan yang ada itu lebih banyak ke fisik ya. Tetapi kita tidak menutup kesempatan untuk kemudian dari Bapak-Bapak ini menyampaikan aspirasi yang sifatnya non fisik, mungkin di kelembagaannya Bapak-Bapak di masing-masing P3A ada yang ingin disampaikan, monggo nanti bisa disampaikan. Mungkin itu saja sambutan yang bisa kami sampaikan. Kalau nanti ada yang kurang akan kita sampaikan di sesi lain-lain. Demikian saja sambutan dari kami selaku mewakili dari Sekretariat Komisi Irigasi DIY. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnya yaitu acara testimoni tata tanam serempak dan informasi iklim di Daerah Istimewa Yogyakarta yang akan dipandu oleh Bapak Subarjo, Sarjana Teknik. Nyun sewu Bapak Ibu, kula le matur campur-campur nggih. Mergane nek miturut adat, nek ngagem busana surjan niku le matur kudu nganggo cara Jawa. Jawa Kawi. Ning gandeng lek kula nganggo kibreng blangsur. Surjan ora komplit. Surjan ning kok nganggo gathok. Kerise mboten sak tekon, kerise ten pundi Pak ngono. Sing sisi tentas, sing sisi kula kake ngoten mawon. Ning mbok menawa keris digunakake. Nah niku. Dadi sepindah malih kula le matur campur-campur nggih, Jawa ya ora alus, Indonesia nggih ora apik, sing penting kita pinanggih mangke saged napa nggih suasana seneng. Adi ana tetembuhan guyon parikena, guyonan jagongan ning gaweane rampung. Ngoten nggih, Bapak-bapak. Sepindah malih kula le matur campur-campur. Wonten ngarsanipun Bapak-bapak sami, so Ibu pinanggung saking BPP ing kapanewon Ponjong Semin lan Karamojo. Saya kula hormati Bapak Daimin Haryanto, Pusuwun Pepunden kami dan Pak Suratno, Pepunden kami di Gunung Kidul yang kami hormati. Bapak-bapak lan pepunden penggiat pejuang terkait keairan. Saya GP 3A, P3A yang telatah Simolan Payaman. Ini saya kula hormati. Ugi petugas sumur pompa kene iki bidane DI sanesipun kula iki 41 DI. Sing bedake ten Simo, enten sumure pompa. Sepindah malih saking unsur pompa, sumur pompa yang saya kula hormati. Lan rencang sadaya petugas OP ing Simo lan Payaman lan sedaya kemawon sing boten saged sebat tunggal lan setunggalipun saestu kula hormati. Alhamdulillah di siang ini ing dinten menika di tempat ini kita bisa bertemu dalam kondisi sehat. Sehat nggih Bapak Ibu? Pun dasame vaksin. Nah, sing yuswa sithik kita pun vaksin kabeh. Sing urusane ten pemerintah kita pun vaksin kabeh. Tapi insyaallah kanthi vaksin menika sinaosa niku mboten satu-satunya sing nangkal Covid. Ning salah satu. Dadi sinaosa pun vaksin kita tetap protokol kesehatan kita laksanakan anjuran saking pemerintah. Insyaallah
Kanthi menika kita saged pinaringan sehat bagas waras ngantos ing sak lajeng-lajengipun. Buat kekirangan nek awake dhewe uripe seneng. Seneng niku dereng identik dengan duit lho, Pak. Iso wong duwite sithik ning seneng. Iso ning duwite akeh ya seneng. Ning swalike duwite akeh ora seneng ya akeh. Duwite sithik ora seneng ya enten. Syukur bahagia duwite akeh uripe seneng. Amin ya Bapak, Ibu. Walah syukur sapa mulih engko ndelale akeh ning jajan warung terus rembukan lemah, tawane lemah minggu tak kadhe dadi duit. Nah, sinten ngerti. Salajengipun ing siang punika kula didapuk mandu kaitanipun penjaringan aspirasi. Maka sakit sarang-sarang pirembakan kadohipun ungkapan Mas Dian bahwa kita di hari ini menjaring informasi masukan dari Bapak Ibu semua di telatah mriki. Kaitipun kaki bahan sidang ingkang insyaallah di bulan Juli besok kita akan mengadakan sidang Gomer yang kedua. Insyaallah besok pun oleh nglumpuk. Nih wadine boten parengke nggih. Salong nglumpuk dadi enten sing luring kalih daring. Daring sebagian kantor sebagian wilayah. Muga-muga nek pun kondisine normal iso nglumpuk gak iso ketemu kabeh. Wadine mboten kita tetep manut anjuran pemerintah, sing penting kita mengke sidang saged lumampah kanthi lancar. Dari itu kami menjaring informasi di telatah mriki, nanti monggo apa yang menjadi keluhan, yang menjadi permasalahan, yang menjadi usulan, bahkan ide untuk kebaikan kita semuanya, utama di jajaran irigasi, itu disampaikan. Itu menjadi bahan ketika kita besok di sidang. Saya mengke saged pangandikan nek wekdal cekap, saya mengke pun serat karena ade niku sinaosa kon protokol kudu dibatasi wektu, jumlahe wis dibatasi kados diaturke Mas Dian wau. Ora komplit kaya adate sing 50 sekan swidak. Terus waktune dibatasi dong nek ben yo iso monggo pun unjuk lan pun dahar. Wah ngapunten. Sinambi monggo pun rapi sing boten siam. Karena dinten Kamis boleh enten sing siam. Monggo pun unjuk pun dahar kula tak nglajengke matur. Niki santai mawon. Dari nek santai guyon niku imune mudah. Nek imune mudah jare daya tahan tubuhe meningkat. Daya tahan tubuh meningkat, penyakit rada adoh jare ngoten nggih. Sambat menika monggo mengke pun sampaikan ke forum ini permasalahan semua yang ada di sini kaitanipun keirigasian mliginipun. Lan enten rencana besar, gagasan besar, enten niat baik besar bahwa melihat fenomena kondisi di DIY bahwa belum identik nek darah murah banyu ki hasilnya mesti apik. Belum sing lemah loh jinawi, lemah loh banyune akeh bahkan kepara turah. Itu hasilnya terutama padi, karena di niku le dahar sego nggih, Pak. Sinasa ya sok dahar roti lan sanesipun ning sing utamane kan tetep dahar nasi. Belum identik. Ngopo toh? Nah, akhirnya kan di situ banyak pihak yang mengkaji selain di unsur pertanian yang lebih ahlinya. Kemudian masyarakat petani yang pelaku persis di lapangan. Ternyata emang pola tanam sing kadang tidak pas. Jadi nek nggon murah banyu ki ketake malah ora kompak. Jadi nandur pari. Nek kompaknya pari terus apa masalahnya? Nek kene itu pari ning rada kompak. Ning lemahe ora iso leren. Sing luwih parah melih niku banyune murah, lemahe janjane apik, ora leren, ora kompak. Dadi eneng sing di dalam blok yang sama, kados sak bulak ngoten niku. Eneng sing agi tandur, eneng sing dangir, eneng sing matu, eneng sing urit, eneng sing panen. Karena nggon murah banyu mboten masalah, wah aku murah banyu cukup buka tulakan kisenan kok ora problem. Ini kasunyatan. Dengan seperti itu ternyata hasil yang didapatkan gunggung keprok setahun. Itu hasilnya.
Itu kajungatan setelah kita kaji, kita mat-matnya ternyata malah saya suwe saya sithik. Nek cara wong lemah iki kesel. Lemah niku ya kesel ta nggih, Pak? Kon ditanduri pari terus enggak kesel. Nah, ini ada gagasan besar, rencana besar ke arah sana, walaupun belum tentu kudu dilaksanakan segera. Ini minimal ada ke sana. Ternyata tanam serempak. Kemudian kalau bisa berubah pola tanamnya dengan padi Polowijo. Pertama, nek tanam serempak itu memutus mata rantai hama. Kemudian lemah leren, kemudian biaya ngiris dan sebagainya. Ing siang punika kita ngaturi Pak Yetno Diarjo saking Kulon Progo. Pinaka juga anggota Komir, sing begitu pengalaman di dunia pertanian. Pelaku beliau, Pak. Wong Progo, sing ketika dulu ngalami di era tahun 70-80-an pancen ya kono ki mbiyen ketika sabun murah banyu. Itu yo ya sing ngaten kan sing murah banyu. Yo ana sing tandur, ana sing urut, ana sing sudah singkat akhirnya hasilnya menurun. Nah, ini sudah merubah bahkan gerakan itu mulai tahun 2000-an nih Pak. 8 bulan pun mulai berubah. Ternyata le iso serempak ki nek nganggo dipateni dhisik kalene. Nek kalene dipateni kan otomatis tetap gelem ra gelem tetap serempak. Syukur bage dari tandurane padi Polowijo pola taname. Bahkan sekarang ketika sudah berubah, eneng sing ra seneng nandur pari. Mboten sacilik ati tetep sinaso paru ra nandur pari tetep dahar sego. Dadi umpama sate ayam ya nganggo lontong ngoten. Bahkan berubah menjadi padi Polowijo. Sehingga yen sewu perlu ana pematian. Ning nek iki nanti menyesuaikan karena simo iki kondang gudange pari nggih Pak ten Gunung Kidul simo Payaman Ponjong itu kan luar biasa. Kasunyatan banyune kurang nih ternyata malah hasilnya oke ta nggih. Kita melihat sini serempake pun bagus. Serempak dadi begitu saambaran tanduran kabeh hijau kabeh dalam artian hampir setara atau serempak. Minimal dalam bulak yang sama. Uratin jerembul. Tadi kula matur, daerah nggen kula terutama daerah-daerah sing murah banyu. DI cilik yen niku. Akhirnya yen sewu niki rada mencontohkan suatu tempat. Kados Minggir lan Moyudan niku kan daerah nggon saking kondange nek niku murah banyu to nggih. Wong cerak daerah jukuke Kali Progo. Utahe Bendung Karangtalun menika. Sana nggih niku nandure ngoten niku. Kemudian pola taname ya gandeng murah banyu. Kasunyatan sampai sekarang bahkan ada beberapa lokasi nganti ora ditanduri. Karena ya padi pantun ngoten niku dan variasine mboten serempak. Akhirnya saking jengkel ada sebagian tanaman beberapa hektar mboten ditanduri. Karena teriko enten musuh hama tikus. Hama wereng, hama pengker dan sebagainya. Saking jengkele nandur rawuh malah mentekor. Akhirnya sebagian beberapa lahan nganti mboten ditanduri. Nika sudah mulai berupaya. Disepakati kula ngumpulkan enten 5 kecamatan apa ya waktu itu. Dihadiri dan kelurahan disepakati untuk diarahkan sempak dimulai sesok Oktober itu akan dimulai pematian total 1 bulan. Sesasi utuh saluran dipateni. Niku sing wong PU iso dandani salurane, iso kerok walet dan sebagainya, sing wong pertanian juga nanti bisa memilih pola sana. Sing ningu iwak ning blumbang yo dandani blumbange dan sebagainya. Mata air sumur tendiku juga akan berubah. Karena gelem ra gelem ada yang ngunjuk banyu kalen. Ming pun diproses secara alami. Coba niki Simon iki pateni 3 sasi ngoten tak kira niku. Awake dhewe asline ngombe banyu kalen ning pun diproses kanthi sae. Nek ten mriki malah banyu kalen rasane legi. Nek mboten percaya jangan buktekke niki kula entek setengah gelas.
Ternyata banyu Simon niku legi. Ning mergane dikei gula batu. Jadi ketika kalian itu dipateni itu juga berdampak pada perubahan air tanah. Dan keuntungan yang luar biasa banyak. Contoh meleh kados Kulon Progo sabon niku le mateni malah 3 sasi. Mei, Juni, Juli niku dipateni. Bendung dipateni. Ya pisanane wah diduwe geger awal-awalnya, tapi ketika merasakan oh iya ya. Dengan seperti hasilnya secara malah lebih baik. Kemudian sudah terbiasakan seperti itu, biayanya ngirit ketika banyu iso pulatannya bagus. Nanti Pak Yerno biar cerita pengalaman yang ada di sana. Kemudian niki mulai ten Blawong niku nek preso. Nah, sing gampang eling-eling nggon sate. Wonokromo. Nah, ini kan nggon sate ten kan. Warung sate sing warung ndi sate pirang-pirang ning Kafe Payu. Kidulane Bendung Blawong. Terus kok ngene iku probleme gandeng teng Jerembul dimulai 1 Juni niki, 2 bulan kok dipateni. Itu unsur dari kesepakatan dari petani, Dinamwi P3A dan GP3A membuat kesepakatan. Kemudian kita florkan, dibahas, akhirnya disepakati mulai Juni, 1 Juni sampai 30 Juli, 2 bulan dimatikan. Dimulai. Nah, monggo nanti bareng-bareng apakah Simo seperti itu, Payaman seperti itu, ora kudu dipateni, nek pancen saya serempak, kene nandur apa kena dilek kene dienggo kono dadi didum nggo wilayah lain. Karena yang sing cerak tulaan itu ya kon murah ya nang dhuwur nggih, Pak. Dadi bahasa ya tetep nek cara menang-menangan tetep menang dhewe sing nang dhuwur kok mbok piye. Makanya niki monggo mengke sareng-sareng kangge gambaran ke sana. Sementing prinsipe nek iso lemah niku main leren. Karena sinyalir kemarin cerita nek di wilayah sing tanduran teng Jerembul iki bahkan ketika panen itu sak hektar kurang lebih hanya 5-6 ton sak hektar. Karena lemah ora tau leren, itu raboke luwih boros. Obate luwih boros. Sehingga secara jumlah pengeluaran kos nggo tandur niku luwih oke. Ning hasilnya saya medun karena lemahnya cara dine lemah saya kesel. Contoh sapon. Sapon niku justru sampai elek-eleke 10 ton per hektar niku dianggap elek-eleke. Sehingga 10 sampai 12 ton nanti kasih Pak Yetno cerita. Niki daleme brosot ya Pak. Brosot. Mendah dadi kidul jembatan Serandak jembatan dawa dhewe sak yojo nika ngidule daerah riku. Cukup bagi mengke saged sidang anu silaturahmi utawi nggih, tukar pengalaman ke sana. Niki belum penggiat melon dadi nek ndono pas panen melon insyaallah disuguh melon. Nek pas oke iso di oleh-oleh melon. Nih ya paling siji napa loro nek terus ngalih wah kula butuh 10 kilo nggih nek niku enten ngitunge. Dadi mungkin ndak matematika ini Pak Yeto ndak rumuse geseh. Mengke kajenge Pak Yeto cerita pengalaman. Ning sadèrèng ini pun ke arah sana kita pirembakan niki ngengeti musim kota diatur ke Mas Jian ini BMKG mboten sih kita aturi ke sini mengka ajeng diaturke terkait dengan kondisi musim di DIY terutama ten telatah mriki kapan de musim puncak kemarau nggak pokok dina-dina niki nek ten ngisor niku udan ya Pak niki mulai iki Jawa mboten Pak. Nah Jawa padahal gareng pun nek ten kula iki sih dengan gareng pun ganti gareng pun isih muni. Gareng pun isih muni kok isih ana udan. Ternyata kasunyatan niku pancen udan kiriman. Terus kapan lihat lekas rendeng meneh dan sebagainya mungkin kajenge informasi BMKG disampaikan Mas Dian. Jadi hasil saking paparan ten Kulon Progo kajeng diinformasikan kaya ngapa to musim saiki? Kapan puncak musim kemarone? Kapan mulai udan meneh dan sebagainya mungkin kajenge diinformasikan. Monggo Mas Dian. Nggih, matur nuwun Pak Barjo. Mohon izin untuk tampil kembali. Sekali lagi ini saya tidak dalam posisi mewakili BMKG nggih, karena saya hanya meneruskan saja informasi dari BMKG yang kami dapat pada penjaringan pertama di Kulon Progo
yang karena keterbatasan hari ini kami tidak bisa menghadirkan petugasnya langsung dari BMKG, jadi kami dari sekretariat minta izin dari BMKG untuk menyampaikannya atau meneruskan informasi ini di wilayah Gunung Kidul. Jadi nanti tetap kami sampaikan secara sekilas saja, poin-poinnya yang penting saja, pokok-pokoknya, karena juga waktunya sudah mau menjelang siang. Ini perakiraan awal musim kemarau untuk tahun ini atau tahun 2021. Jadi kalau di layar ini kelihatan untuk warna di daerah Gunung Kidul, ini warna yang paling ini April ya, Gunung Kidul untuk jadi terbagi dua untuk Gunung Kidul. Ini ada yang dari April dasarian 3 dan juga Mei dasarian pertama. Jadi musim kemarau itu sudah beberapa bulan yang lalu. Jadi untuk bulan ini posisi musim itu adalah musim kemarau. Ini adalah perakiraan untuk awalnya itu kalau di Gunung Kidul terbagi di April dasarian 3 atau Mei dasarian 1. Dasarian itu adalah 10 harian ya. Jadi kalau April dasarian 3 itu berarti tanggal 21, mulai tanggal 21. Untuk Mei dasarian pertama atau Mei pertama ini adalah dari tanggal 1, sehingga itu adalah awal musim kemarau untuk tahun ini. Kemudian kapan puncaknya, karena ini sudah memasuki musim kemarau, kemudian kita lanjut ke pertanyaan kapan untuk puncaknya. Kalau untuk puncaknya, di sini hanya ada satu warna di dalam legenda ini atau di dalam keterangan. Ini artinya seluruh DIY atau Daerah Istimewa Yogyakarta itu puncaknya ada di bulan Agustus, sehingga nanti di bulan Agustus itu adalah perakiraan puncak musim kemarau untuk tahun ini. Tentunya untuk BMKG sendiri istilah musim kemarau itu bukan berarti tidak ada hujan sama sekali. Nah, jadi nanti kalau dilalai mungkin di bulan Agustus ada hujan, itu bukan berarti terus ini berarti sudah memasuki musim hujan, tidak. Tetapi musim kemarau menurut versi BMKG itu adalah dalam 2 dasarian berturut-turut, dari misalnya dari tanggal 1 sampai tanggal 20 itu ada hujan, tetapi hujannya hanya di bawah, curah hujannya itu hanya di bawah 20 mili. Meskipun misalnya satu hari hujan lebat, tetapi kemudian berhenti, berikutnya tidak ada hujan lagi, nah itu masih sebagai musim kemarau. Jadi sekali lagi untuk puncaknya seluruh provinsi DIY itu ada di bulan Agustus. Kemudian pertanyaan berikutnya, ketika puncak tentunya kan akan terjadi penurunan. Nah, ini berarti beralih ke musim hujan. Nah, kapan musim hujannya atau perakiraan awal musim hujan di tahun ini? Nah, kalau di sini di layar ini juga untuk Gunung Kidul ada 2 warna ya, hijau agak muda dengan sedikit kuning ini. Ada untuk wilayah Gunung Kidul sekitar perkiraan itu Oktober dasarian 3 dan November dasarian pertama, sehingga nanti wilayah Gunung Kidul itu untuk perakiraan awal musim hujan di tahun ini ada di sekitar tanggal 21 Oktober dan juga di tanggal 1 November. Nah, ini adalah perkiraan untuk musim hujannya. Jadi seperti itu saja informasi yang kami sampaikan. Saya ulangi sekali lagi untuk awal musim kemarau itu ada di tanggal 31 April dan tanggal 1 Mei. Kemudian puncaknya musim kemarau atau tinggi-tingginya musim kemarau itu ada di bulan Agustus. Jadi nanti silahkan ini menjadi bahan pertimbangan nanti pada saat bulan Agustus itu terjadi puncak, itu untuk bisa ada persiapan ketika terjadi debit air yang mungkin menurun, karena juga pada bulan Agustus terjadi musim kemarau, tentunya tambahan-tambahan debit itu dimungkinkan akan berkurang juga nanti. Silahkan diingat-ingat juga, disampaikan kepada teman-teman yang mungkin hari ini tidak hadir. Untuk musim hujannya ada di tanggal, perkiraannya ada di tanggal 21 Oktober dan di tanggal 1 November untuk tahun ini. Oke, itu saja informasi yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat. Silahkan nanti bisa dibagikan. Dan tentunya BMKG juga akses informasinya mudah didapat di medsos, juga banyak di internet, jadi silahkan nanti dicari sendiri untuk informasinya. Mungkin itu saja Pak Barjo informasi iklim yang bisa kami sampaikan.
Sekali lagi kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mas Dian sudah menyampaikan informasi dari BMKG terkait dengan kondisi iklim di DIY utamanya karena tadi Gunung Kidul, Basin Gunung Kidul bahwa tadi sampaikan April Mei itu mulai ketiga, Agustus buntu puncake, lekas rendeng niku Oktober sing sebelah kidul niku mepet pate niku neng November kangge persiapan. Tur nek niki pun apal nggih Pak. Pun apal. Tur baiknya masyarakat iki niku. Kula sing kula bundeli ten pundi-pundi niku. Bahasa masyarakat iki ora ono istilah gagal panen iki Pak. Niku bahasa rasa syukurnya tinggi. Jadi ketika nandur pari kok banyune ora cukup. Kok banyune kurang kok ora panen pari. Ora ono istilah gagal panen. Ning tetep panen pakan. Itu rasa syukur sing luar biasa lho niku. Nek liyane kan mengeluh, wah nggih mboten apa-apa kan mboten panen pari ini tetep panen pakan, wong panen pakan dadi sing lemu sapine. Dadi wonge rada kuru ning sapine lemu, wong sapine didol nggih kena dienggo tuku beras. Dimonggo persiapan kangge niku antisipasi terkait dampak-dampak enten muslim ing taun niku. Ngambali matur monggo pun lajengaken kunjulan dahar niki kajenge Pak Yetno cerita pengalaman berbagi kagem kita semuanya dalam rangka kita meningkatkan hasil produksi pertanian. Hasil produksi akhirnya berujung pada peningkatan ekonomi. Wekdal sak sekapipun monggo kita aturun Pak Yetno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah monggo kita kunjukaken wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang paring rahmat hidayah inayah dhateng kita sedaya saengga wonten ing wekdal menika dipun paringi saras sehat malah kuat luwih sepuh ya do sehat nyatane saged rawuh wonten ing pepanggihan siang menika. Langkung rumiyin kula badhe nepangaken nami kula Yetno Diarjo saking Kulon Progo, daerah irigasi Sapon. Anggota Komisi Irigasi mewakili saking Sapon. Rumiyin rencangipun Pak Giyanto, namung Pak Giyanto kapundhut ngurut ing Kasidan Jati. Sampeyan gantos Pak sinten? Nah, Pak Haryanto nih. Menika penggantosipun. Kula nggih nembe setahun langkung wonten ing Komisi Irigasi menika dados ya pengalamanipun tesih cethek. Namung wonten ing babagan tetanen so babagan mengelola air irigasi menika wiwit cilik Pak kula niku caratan yo ngewangi wong tuwa. Lalae yang sepuh kula menika duwe sawah, anake ya mung siji kula dadi malak ning ya malak gawean barang niku. Nah niku ya, alhamdulillah sedaya pun syukuri. Rencang-rencang utawi bapak-bapak petani ingkang kula tresnani. Kula wonten ing mriki badhe ngedum pengalaman. Ngedum pengalaman. Pengalaman kula anggen kula tetanen sak rencang petani daerah irigasi Sapon badhe kula dum wonten ing mriki pengalamanipun mangke monggo ingkang sekintenipun panjenengan cocok pun agem nek ora ya diguwang. Tegese pengalaman itu diguwang ya ora kemrosak apa mau di sak ya ora mendosol. Ngoten nggih. Kula awiti Pak. Wiwit taun saderengipun taun 17 menika kawontenanipun
tetanen ing Sabin daerah wonten ing tanah irigasi menika pari-pari bero, Pak. Namung gandeng wiwit taun 7 dasa menika toya menika melimpah. Rumiyin wonten erupsi Merapi pasiripun kathah menika praga menika dasaripun minggah ngantos lumebet dhateng saluran irigasi. Nah, menika otomatis murah banyu, Pak. Pun ngagampangane anggere gejlike dibuka wis mili maksimal. Menika lajeng robah dados pari-pari. Menika dilalae pari-pari wonten serangan ama wereng wonten ing pundi papan ama wereng menika nyerang besar-besaran. Lajeng muncul padi menika IR menika. Kula kinten sami kemutan menika muncule pari IR menika jalarane ana wereng. Nek ora ana wereng ora ana pari IR. Nah menika lajeng nanem pari IR. Menika ingkang purun-purun Pak jaran wingi mbiyen ya larang. Lek golek ya kangelan. Menika ana sing ganti, ana yang terus diganti tandurane, ana sing ora, ana sing keri, ana sing dangdang. Ah menika lajeng mboten sareng. Kene tandur, kene matun, kene panen, kene nyebar, sampun. Teng plencut mboten kareng-kareng. Nah, menika lajeng gandeng mekaten, gandeng pari-pari, menika paluane dadi jero, Pak. Pun sak cawangan. Macul dadi ora kangelan macul nggen tunggake pari jeboli terus dinyak ngoten pun tekan ngisor. Aning dangu-dangu menika uripe tandur iki kangelan. Menika dipun jalari dening para peneliti menika dipun jalari pH tanahipun mandhap. Nah, nek pH jenengane pH menika nek cara kula panjenengan tensi, Pak. Nek tensine dhuwur menika lelara menika ya tumpuk undung. Nek tensine rendah menika ya padha wae ama penyakit ya wis teko ngoten mawon. Ah niku. Suwe-suwe luwih nggunakake rabuk ya saya mundhak kudu akeh, luwih nyemprot nganggo pestisida, racun, obat nek wong tani do ngarani. Menika ya saya akeh nganti di jadwal 3, 5, 7. Tandur umur 3 minggu kudu semprot, 7 minggu semprot, 5 minggu semprot. Kepara jeh punjul mengko lek mrekatak ana walange sangit, menika 3 dina 4 dina pisan kudu semprot. Ini semantena produksinipun boten saged maksimal, malah saya medun. Wis tandure mulai urip kangelan, jalan lemah boyor. Nah, menika dipun teliti kalih para peneliti, nek lemah bar ditanduri pari kok njur dipaculi tanduri meneh, menika keasaman tanahnya nggih ugi tinggi. Bosoke tunggak utawi bosoke damen menika marai asem-asemen Pak cara lemah. Nek dijedol tandure oyote dadi soklat rupane. Menika perkembanganipun oyot kurang maksimal jalaran asem-asemen pH-ne rendah. Menika lajeng wiwit taun 8 dasa kalih menika dimulai dikeringkan, Pak. Jane ke taun 80 menika wis mulai ning kangelan petani ning-nengan. Oleh lekas iki malah ngrembug
jadwale Pak, jadwal tata tanam menika rebut ana sing Agustus palawijane, ana sing Mei. Ning Agustus ki njur arep ngopo? Lan rugine nek Agustus. Tapi sak menika ngendi papan nek sasi Agustus menika banyu sumur mesti mulai jeru. Nek banyu sumur mulai jeru, air irigasi menika pun nilaiaken otomatis mangke sumur-sumur ya dadi cethek banyune. Otomatis kegiatan ekonomi pertanian wonten ing pekarangan mboten mandheg. Menika keuntunganipun. Sejeneng menika mangke panenan sasi Desember, Januari, Februari menika biasane regane dhuwur, Pak. Panenan pari wonten ing sasi menika, Desember, Januari, Februari menika regane dhuwur. Jan ngalih-ngalih rungono wong panen, tadaudan rungono sing panen, gitu. Lajeng keuntungan sanesipun menika saged memutus siklus hama penyakit. Menika nate pun seminaraken. Menika dipun awali, dipun jalari wonten ing Jawa Barat menika wonten serangan hama penggerek batang padi. Mbuh jeneng diistilahi kuning apa putih ngaten. Menika entrungipun mampu bertahan hidup 3 sampai 4 bulan. Mengko nek entrung liyane ora kuat niku, Pak. Amangke kenging toya Jawa, Bres menika piyambakipun muncul dados kupu. Lajeng lan menawi wonten udan otomatis wonten thukulan gabah, thukulan suket. Wonten mriku anggenipun berkembang. Mila wonten ing Jawa Barat rumiyin mboten saged ical. Angel ngantos dipun seminaraken para ahli hama penyakit wonten ing Lembang. Kula ndilalae kula ya dijak kalih wong proteksi hama dan penyakit. Kula kalih wong piantun proteksi menika Pak Nangsir ingkang dalemipun Kali Bawang, Pak. Petaninipun kula kaliyan saking Nanggulan menika Bu Murwanti menika wonten piantun saking Nanggulan menika. Pak sinten Pak menika? Nah, menika saking Nanggulan ning Rada Kidul. Mulai Bu Murwanti menika Jati Srana menika. Lajeng PPL-ipun wonten saking Pakem. Nek wekdalipun taunipun kula lali ning nek digoleki ya ijih wong kula ya diparingi mbuh piagam mbuh sertifikat pokoke ora tak eling-eling ora payu gadekke dadi golek utangan ra kena. Niku. Ning nek digoleki tesih wonten. Kapan? Menika wonten ing mriku ingkang pun tawaraken pola tanam tetepan. Wonten sekawan pola tanam ingkang pun tamparaken lan dipun kupas wonten ing dipun bahas wonten ing mriku. Setunggal menika padi-padi bro. Ingkang kaping kalih padi. Ingkang nomor 3 padi ikan. Ingkang nomor sekawan padi palawija. Menika wonten kelemahanipun piyambak lan keunggulanipun piyambak. Wonten ing musim tanam menawi pola tanam padi palawija menika kelemahanipun ora ana wong reresik sisa tanaman pemodamen nggih. Wonten ing saben tunggake do diresiki ora ana kejaba nek arep ditanduri meneh. Dados wonten ing mriku nek sisa tanaman menika tesih wonten ing mriku penggerek batang padi menika anggenipun gesang. Entungipun wonten ing mriku wonten damen menika. Lajeng kelemahanipun ingkang padi. Wonten ing padi menika otomatis menika cetha mboten saged memutus siklus hama. Lajeng padi ikan. Saged padi ikan menika memutus siklus hama, tapi lemahe ya kurang dayung istilahnya. Nek lemah kurang dayung otomatis
tandure le ya mbregedrek pun angel ngoten mawon. Nah, paling efektif nggih menika padi-padi palawija. Padi-padi palawija menika kanyata ingkang paling efektif. Menawi daerah ingkang boten saged pun keringaken, monggo padi-padikan. Namun dengan syarat pengolahan tanah sebelum ditanami ikan, menika pengolahan tanah harus sempurna. Dalam arti semua sisa tanaman harus terbenam. Jadi diolah di traktor kabeh kudu damen-damen tunggak-tunggak pari do kependem. Lajeng pola tanam. Pola tanam ingkang pun terapaken wonten ing Kulon Progo menika dipun awiti saking daerah irigasi Sapon menika padi-padi palawija wiwit taun 8 kalih 1982. Menika sampun mulai namung saged serempak sedaya ngantos kalih taun. Menika dilantari nganggo SK Bupati nomor 155 tahun 84. Kula kemutan. Tahun 84. Menika saged serempak sak Kulon Progo sedaya mawi pola tanam padi-padi palawija. Dene wektunipun jadwalipun monggo disesuaikan dengan situasi dan kondisi wilayah masing-masing. Pola tanam menika isinipun ngaten. Pada waktu musim tanam padi boleh ada tanaman palawija. Di waktu musim tanam padi boleh ada tanaman palawija. Tetapi di musim tanaman palawija tidak boleh ada padi. Menika saged memutus siklus sama padi. Sanesipun menika wonten kesempatan kados ingkang pun ngendikan Pak Barjo kula wau. Le arep ngrumat jaringan irigasi iki ana wektune 3 sasi, Pak. 3 bulan bisa gali walet, bisa tambal-tambal mungkin rehab berat atau kecil saged menika wonten ing wekdal palawija. Nah, sakmenika menawi kula semerep wonten mriki ngendikanipun padi-padi berarti banyu cukup. Cukup ngaten kemawon dienggo gawe nandur pari. Nek kula ndelok tandure niku apa bathi iki coba. Ngen kula niku sing metu elek-eleke 9-10 ton niku paling elek niku. Niku diitung-itung pas ya Pak, ora duwe turahan asline Pak. Dene ditanduri rak butuh mangan. Apese ora tau ngelih ngoten pun. Ora nempur. Niku asline Pak. Andur nek mriki upama metu pol niku saabit. Angge 6-7 tahun niku ya mbuh kok nek kula ndelok fisike niku kok. Menika otomatis ya ora dhuwur nika produksine. Napa malih Bantul wingi ming 5 ton Pak sak hektare. Niku njur arep tombok niku nggo gang ngolah meneh. Nggih to nggo tandur meneh niku rugi tombok niku ora cukup. Wonten ing mriki nek sing nggon turah banyu kaya mriki menika saged mangke mawi cara surjan, Pak. Surjan ing modifikasi. Nah, nek pola tanam padi-padi palawija menika sing duwe hak cipta menika DI Sapon, BPP Galur rumiyin. Nek surjan menika sing duwe hak cipta, di lisensi menika Wates Giripani. Ning beda mrika.
surjane menika niku upami sak ruangan iki sawah. Niki dipunthuk tengah, Pak. Ah, sing nggon cendhek tanduri pari, sing nggon dhuwur tanduri palawija. Nek sak menika wonten ing daerah Sapon, nah daerah Irigasi Sapon menika wis dimodifikasi digawe bedengan ning gote jero, Pak. Gote jero. Jadi lurik, lorok. Menika tanemanipun bawang merah brambang mangke njur umur kira-kira 3 minggu 4 minggu pun ditrenjeli lombok. Trenjeli lombok. Mangke saged mresani teng nggen kula. Nek mresani sing nggen setengah sing surjan modifikasi dadi lorok niku wau mangke wonten ing wulan-wulan Februari Maret. Kaya Bantul, nah Bantul sing kidul kathah to Mas, nggih. Daerah Samas, Mengetan, Mengulon niku kathah. Jane niku ya modifikasi surjan saking Kulon Progo nggih. Nah menika malah ana sing indeks pertanamannya sampai 400%, Pak. Sak petak menika. Pari panen rak Januari, Desember nggih. Wong mulane Agustus. Lajeng panen pari lajeng menika pun buadengi tanduri brambang. Panen brambang meneh. Brambang yang kedua niki akeh ditancepi lombok. Dadi iso papat. Iso 400%. Niku. Menika kawontenanipun panggenan kula daerah Irigasi Sapon. Wonten ing mriki monggo mangke daerah wilayah pundi ingkang saged dipun cakaken. Pola tanam menika saged dipun cakaken wonten ing daerah wilayah pundi lan mulainipun jadwal tata tanamipun disesuaikan kalian masing-masing wilayah. Nggih kula menika ya benten karo daerah Kalibawang, daerah Nanggulan, Sentolo, Temon, benten. Jadwalipun ora kok bareng-breng sasi Agustus engko mulai padi mboten. Nek dele menika sak menika pas musim tanam palawija. Nek mresani sak menika tanemanipun dele, bawang merah, melon. Ning delene menika rada disur. Wingi wonten bantuan benih kalian pupuk kedele. Menika mah kalah karo ana sing wis diwurke malah diluku tanduri melon. Wah niku PPL sing mumet. Nah niku saestu menika terjadi wonten Bumirja, Pak. Jalarane ana nandur dele niku tuna ya. Wingi niku adol niku ming 6.300 6.500. Iki njur kepiye iki rugi. Mila sak menika bawang merah kalian melon. Menawi petani keuntungan sanesipun. Esuk petani menika nek anggere menika ming petani pari menika umume ya ming kaya kula kalih bapak ini wis sing wong wis rung tukul untune niku. Ning sakniki wis mbasan wonten pari-pari mbasan pari-pari palawija. Niku nek jenengan tindak nyia nika le kondur ampun metu Daendeles, ampun metu luar, metu pinggir segara. Mangke saged mresani lahan pasir, lahan pantai, pasir sing biyen menika bera isine mung wit-witan panduan sak menika isine ana melon sing akeh tapi corona mulai menika per hari menika 150 ton
cabe. Ora payu, Pak. 5.000. Arep adol mbiyen biayane Jakarta sampai Lampung ora iso adol akhire ora dipeki. Dengu goblak. Ana sing nesu njur mah semprot rondap. Saestu menika Pak ora kok. Niku. Pun boten di rumah menika ya lelakon. Ya menika kawontenan. Lajeng keuntungan malih menika niku sing do tandur cabe, nandur melon niku mritah nom-nom Pak. Petanine nom-nom, mboten kaya kula perang wis ora geduga nek kaya kula niku. Nandur melon menika mah tekan Bantul, Sleman Timur, Mengulon menika daerah Purworejo. Nandur melon cabe wonten daerah Purworejo. Menika petani saking Sapon menika kathah-kathahipun. Malah mengilen malih ngantos dumugi Kebumen Timur. Sleman Timur menika ugi wis ana sithik-sithik wong nggih wong nandur melon wiyantun Kulon Progo. Sak menika sampun merambah wonten daerah Sleman Barat, daerah Minggir, Moyudan, Sedayu, Nggodean, Seyegan. Mriko nyewa Pak Lemahe. Bantul ya nyewa. Wis Bantul wis do ngerti. Njur larang le nyewake lemah. Wis pindah sak menika ning kalah Rotikus teng Sleman Barat. Mriko niku murah. Soalnya pripun? Bocah kula niku ya nyewa teng mriko menika wis wah, babat talas Pak sepisanan niku. Pun dhuwure grumbul niku semanten sak wit pisan niku. Buah-buati dhisik ngresiki nggone gawe sawah dhisik. Sak tanduri melon. Ning mriko ya kalahe Rotikus. Soale mriko pari terus kaya ngriki niki tikus ora jalelas ora kena disuwawa Pak. Dinane melon niku mung dikerowoki nek mengentekke melon ngotene sitok wis nek tikus 100 e. Arek kali kaya bolong itu, bolong sing kono kathah. Ngicipi kabeh. Watake tikus nggih ngoten niku. Lajeng nek tanduri lombok ngoten mriku. Saiki tandur sesuk niku esuk-esuke wis ditegori. Sesuk sing urip gelem ngawoh tatahan lombok. Lombok abang, lombok itu cah-cah yang ngisor niku kaya lombok rep-repan niku. Sing bedengan niku. Pun mumat ya. Niku ning murah nek njur mriko nek tuku nek teng Bantul niku biayane nek ngontrak lemah niku ming sak musim tanam melon. Nek teng Nggodean teng Seyegan barang teng daerah Sleman Barat niku kudu setahun. Entuk mang sewane kudu setahun. Ning murah ya do dilakoni. Ning mriko wong nandur pari menika mah anak kula niku nandur teng Seyegan mriko. Nandur alete 30. Wah niku mah do diruruk. Wah kok iman-iman lho kok lemahe. Nandur mriko niku ming 20 niku paling ngarang. Pun paling ngarang bae 18 henti. Ning nyatane panene apik sing arang. Gandeng ngriki petani pari sisan kula tak matur jarak tanam pengaruhe jarak tanam. Penyakit pari nggih niku jane oleh berkembang niku teng lemah. Oleh iso berkembang penyakit menika jalanane pH-ne rendah. pH lemah rendah, pH air ya rendah. To. Ping pindhone lemah ora tau kena panasing srengenge. Mula nek kerep le tandur mangke srengenge rasa manak tekan lemah. Niki penyakite berkembang cepat. Nek nggon pH ora tau garing. Mula tandur niku sing apik, lemahe tau garing lemahe. Wis dadi tanduri wae kudune supaya iso manake akeh perkembangane cepat niku sok disat sok lep anggere lekas njangeti mlethek dilep. Ming niki mangke watunane kacek. Ayo nek digosrok ya gelis. Niku anake luwih akeh. Lan keuntungane malih nek arang lete 20 napa 30.
jarak tanam sekian. Menika ngaten. Varietas pari sak menika ro sing gawe winih menika wis dirancang populasine utawa okahe nggih, anakane menika mencapai 50 batang per rumpunipun. Apa meneh le tandur winih nom kurang dari 20 hari winihe. Apa meneh iso satlep. Menika saged sak dapur menika iso 50 masa-masa vegetatif pertumbuhan nganti umur 50 dina. Mangke nek pun bar nek panjenengan riti umur 1 minggu nganti tekan umur 50 dina menika nek panjenengan riti mundhak terus. Ning mangke bar umur 50 dina medhun terus nek panjenengan hitung. Cobi. Dadi buktekke mawon. Bar umur 50 dina padane ana 50. Niku sesuk medhun. Seminggu panjenengan hitung malih medhun malih ming garek 40, ming garek 30, ming garek 20, ming garek 20, ming garek 15, iso ming garek 5. Jalan kekerepen, Pak. Ning nek arang niku sinar matahari iso full cukup ping pindhone persaingan rabuk hara tanah. Mula masa-masa generatif umur 50 dina niku mesti kelong. Sing isih mengko babone tandur mbiyen. Paling-paling mangke sing mekatak iso keluar malih sempurna niku paling-paling ming 8, 7. Ning nek 30 iso 15 paling ora. Nek ora ngirit winih, ngirit tenaga. Lem tandur. Rabuke ya ngirit wong dipakani mesti titik. Menika iki gandeng petani pari minded tenanan ngaten menika. Nek mresani pari menika monggo tindak sapon wonten ing wulan Februari Maret. Ning niku pari kedua. Ning nek pari pertama menika mangke mresani pari wonten ing November Desember. Monggo. Parine niku semanten, Pak. Cirang barang niku semanten. Napa malih mapan utawa supadi. Menika kawontenanipun. Nek mresani palawija sak menika lagi tandur menika pari wonten semangka, melon, wonten dele, wonten brambang. Kula kinten menika mawon rumiyin ingkang saged kula aturaken mangke bapak-bapak nek ora cetha mundur pirsa. Apike kepriye? Iki kepriye kok ana lelakon kaya ngene iki tandurku. Lah mau penyakit pari menika nek dirembuk muyek menika Pak. Sematen kemawon kirang nuju prana atur kula nyuwun lumunturing pangaksama akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun Pak Yetno. Niki kraya kula boyong saka Bantul iki sakniki kula boyong ten mriki kajenge kalau mau cerita pangambikan sepindah malih disesuaikan kalian wilayahipun kiambak-kiambak. Mboten tentu sami persis. Yang kalau bisa mang padi-padi palawija men iso karena dari 4 pola tanam tadi. Sing paling memungkinkan dan mungkin adalah padi-padi palawija nggih Pak. Lemah iso leren, omone iso ilang. Monggo niki wekdal diskusi tanya jawab. Ini segane pun niki dirampunge kayak dahar ya Pak. Mboten napa dahar diteruske. Rampungnya mawon nggih dadi ganti harapan mengke le ngendikan ora oke-oke. Monggo kita datang Bapak Ibu sami sebat asma lajeng mbok pilih wakili makin apa kagem ing forum menika. Ewadine mengke mboten cekap wektale saged pun serat bilangko sing pun dibagyaken dhateng rencang. Monggo Bapak wekdal kita aturaken sedaya.
Ingkang kula hormati Bapak Ibu saking Dinas Pengelolaan Desa Jakarta, saking Bapak Ibu Dinas PU Pengairan dari Kabupaten Gunung Kidul, Bapak-bapak saking perwakilan saking Komisi Irigasi saking Kulon Progo, pengurus GP3A 3 kecamatan dan Bapak Ibu semua nggih kang rawuh ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillah wonten ing siang menika merupakan pepanggihan ingkang ngrembak bab kehidupan manusia karena kaitanipun kalian kawontenan pangan. Nah, wonten ing mriki kula rumaos bapak-bapak ibu menika sebagai pahlawan pangan karena ingkang peduli wontenipun kados pundi kelangsungan pangan menika wonten sehingga tiyang menika saged melangsungkan kehidupan dengan sejahtera. Nah, diawali saking menika bilih ing mriki ingkang pun rembak menika bab sarana untuk kehidupan tanaman dan hewan yang niku nggih pun betahaken menungso menika bab toya. Menawi kula nate mireng utawi maos tesipun keng napa kok digawe banyu niku. Dadi alam niku langit ro bumi niku sadèrèng manusia wonten menika awalnya satu nggih. Kemudian dipisahke langit sebagai atap, bumi sebagai hamparan. Lajeng pun damel wontenipun toya. Nah, toya menika kagem panggesangan supados tanaman saged gesang, ewan saged gesang, saengga manusia utawi tiyang menika saged gesang. Menika ngemu maksud supados wonten ing mriki manungsa menika supados ngulir budi nggih. Atosipun kados pundi supaya toya menika saged manfaat dumateng kula panjenengan sami. Nah, wonten ing bab pangan nggih. Khususipun wonten Ponjong menika kan pola tanamipun padi. Selama kula mlebet wonten BP Ponjong nggih menika ingkang bagian sawah ingkang kenging oncoran dalam semonika nggih pola tanam tesih ajeg. Kalau rumiyin mungkin 20 tahun yang lalu nggih padi pantun, lajeng pun kula pindah-pindah teng lain kecamatan bali meneh ten Ponjong kok isih padha ngoten. Nah, wonten ing perjalanan nek rumiyin mungkin isih subur nggih. Sakniki nggih subur namung produksinipun menika saya dangu kok ora saya meningkat nggih. Dadi istilah stagnasi nggih. Dadi mungkin sampun jenuh, lemah niku sampun jenuh, lajeng akhirnya ora munggah ditambahi pupuk berkilo-kilo, berkental-kental, malah saya medun. Nah, jumbuh kalian menika Pak, bilih pola tanam padi-padi menika miturut teori memang nek pangan niku onten terus niku oma penyakit berkembang terus. Jumbuh kalian ingkang pun ngendikaaken Pak Yetno menika wau. Nah, supados oma niku tidak berkembang terus ya diputus pangane supados mati ngoten. Nah, kalian kenging napa kok produsine wonten mriki nggih, terutama yang padi-padi ya, yang jombok-jombok niku kok tidak semakin baik nih. Ternyata sakpun dipun tes niku pH wonten ing mriki niku beberapa tempat Pak niku kurang dari 5,5. Nah niki masalah kagem tanah-tanah di Gejan di Gedaren yang jombok-jombok itu bermasalah gitu, dalam tingkat keasaman tanah. Nah secara teori pertumbuhan yang baik itu pertumbuhan pada pH yang netral, artinya mendekati angka 7, mungkin 6 sampai 7 lah itu. Nah
niki masalah yang pertama. Ya. Kemudian yang kedua pola tanam. Kalau wau nggih pamanipun petani itu sanggup membuat pola tanam dalam 1 tahun sudah dibuat perencanaan padi palawija. Nah menika dari Dinas Pertanian menika ada program untuk pengembangan tanaman kedelai. Nah, tanaman kedelai. Kalau tahun 2021 wonten Ponjong menika mendapat 190 hektar. Nah, 190 hektar. Ini sudah dilaksanakan. Nah, harga memang kedelai ini sebetulnya dibutuhkan oleh masyarakat. Mungkin juga Indonesia ini masih sangat butuh. Tapi sik butuh dhewe ora gelem nandur dhewe. Makane masalah niku wau. Dadi harga rendah itu. Nah, itu bisa disiasati. Nek didol konsumsi mang rendah. Nah, bagaimana kalau dijual benih? Nah, tahun menika saking pihak-pihak kelompok maupun dari dinas memfasilitasi antanipun akup benih. Nah, benih dihargai 9.500. Artinya nek kalau wau 8.000 menika sudah ada kenaikan. Nah, ini ya ada perbaikan harga. Nah, monggo nanti kalau karena kita GP3A yang mengelola air, dari pola tanam itu makanya mengikuti keadaan. Kalau nanti yang air ini membuat perencanaan dalam 1 tahun padi palawija, kalau kita mangke nek toyane mandek, niku akan tanaman juga menyesuaikan. Namun ini juga perlu perlu adaptasi yang artinya kesiapan mental petani itu sendiri. Karena apa Pak? Ternyata yang subur-subur ini Pak, itu sewan. Petani itu nyewa kas desa. Ya tanah-tanah itu dengan kas desa, sehingga dia bagaimana untuk memaksimalkan masalah tanaman itu. Nah ini juga tantangan bagi kami yang ada di. Tapi untuk benar sekali tadi arahnya solusinya ya agribisnis itu tadi. Ada komoditas apa yang menguntungkan nek niku wau padi kurang menguntungkan secara analisa usaha tani, memang yang paling menguntungkan sayuran, hortikultura gitu. Nah itu memang sekarang itu baru mencari-cari, artinya dari pemerintah lewat Dinas Pertanian itu petani-petani yang milenial yang diutarakan Pak Yitno tadi, betul sekali karena wawasannya akan lebih. Tapi kalau yang sudah umur 50 ke atas itu ya penting nandur, engko cukup pangan gitu. Nah, ini. Jadi itu memang bercari, memang sudah mulai menggeliat gitu di Gunung Kidul ini juga sebetulnya pemuda di Kulon Progo itu juga sudah masuk Gunung Kidul Pak. Sudah sampai Ngelipar itu nanam melon. Kelihatan Sidoarjo kemarin ya Pak. Itu juga itu iya. Itu ya memang kalau di agribisnis harus menguasai teknologinya, modalnya, dan memang harus jibaku karena padan modal. Nah ini memang diperlukan petani milenial. Dan saat ini Pak dari Dinas Pertanian namanya baru mencari mendata petani milenial untuk dilatih agribisnis. Nah, mendatangkan ahli dari Bogor nanti mungkin bulan Juli ini. Mungkin itu arahnya memang arah ke sana. Nah, hanya kembali lagi ini menurut data Pak, data yang kami catat itu, tapi padi yang ada di Ponjong ini Pak, mulai Maret sampai April minggu ketiga itu terus ada tanaman dari minggu kedua, ketiga, keempat itu terus ada tanaman-tanaman. Nah, artinya tadi salah satu sistem untuk mengatasi hama itu kan tanam serempak. Nah ini masalah itu. Artinya
bagaimana supaya nanti kita bisa atur. Nah, tentu membuat nanti kesepakatan. Jadi kalau di Genjen itu Mei ya, kok Mei, itu bulan April ya, di Genjen itu khususnya, itu minggu ke 1 25 hektar, kemudian yang kedua 55 hektar dan ketiga 25 hektar. Rekan saya panennya nanti sekitar Juli Agustus. Nah, kalau bisa sepakat memperkirakan jadwal tanam itu bisa disepakati bersama, artinya menentukan tanggal dan bulan. Nah, ini nanti kita sosialkan juga ke Gapoktan, artinya ke Poktan, kelompok tani, ke Gapoktan untuk apa? Untuk persiapan supaya tanam itu serempak. Ya dianggap serempak tidak harus 1 hari, tapi mungkin dalam kurun waktu 10 hari itu dianggap serempak itu. Nah ini untuk supaya menjadi budaya. Nah ini masalahnya ya apa ya? Untuk mematuhi aturan ini yang masih beraneka ragam. Artinya tapi itu kalau nanti mungkin berkali-kali sudah menjadi keputusan bersama, terus ada papan pengumuman, itu saya rasa lama-lama juga akan bisa teratur gitu. Nah itu untuk data seperti itu memang minggu pertama kedua mulai itu ada tanaman terus gitu. Jadi ora leren. Nah ini untuk Ponjong ya memang di sini memang terkenal padi ya, yang itu padi. Tapi itu tadi Pak, jadi memang yang jadi masalah itu pH tanah, kemudian juga pola tanam serempak itu tadi, itu kemudian yaitu pupuk, penggunaan pupuk kimia yang berlebihan, ya. Makanya ini dikurangi, ya. Artinya pemerintah sudah mengurangi kuota untuk pupuk kimia, ya. Neng yo petani bengok, wong golek pupuk aja. Sekarang kartu tani ya, itu juga bermasalah, nggih. Nggih, bermasalah. Namun Pak, ini untuk mengatasi pupuk, karena kita diberi akal ya harus kita bagaimana bisa, saya penting ki lemah subur tandurane apik. Nah, kita ke arah pupuk organik, ya. Ke arah pupuk organik. Sekarang kan bantuan UPO ada, APO, ya, alat pengolah pupuk organik itu ada beberapa kelompok yang ada pakai ternak, seperti dan sebagainya juga sudah mulai pupuk organik. Arahnya itu. Kemudian juga jenengan kerabu itu belum tentu itu digunakan terserap oleh tanaman semua Pak. Artinya ada yang sudah siap yang digunakan serap pangan, ada yang belum. Ya, pakai pupuk hayati. Hayati itu merupakan mikroorganisme yang mengolah pupuk-pupuk yang belum siap itu menjadi siap diserap, menjadi unsur hara yang siap di tanaman. Jadi gampang kayak pupuk hayati itu. Tadi gunakan beras, ya, beras dikepal-kepal. Nah, kemudian jupuk mawon daun pring, ya, daun pring yang tidak kena sinar matahari itu di kebun itu. Kemudian kayak toples, ya, lajeng beras niku wau pun lebetaken, lajeng tutup melih godhong pring wau, lajeng pun tutup toples niku rapet, ya, kain hitam yang kemudian simpen dalam suhu kamar. Wis 2 minggu niku mangke wonten jamuripun, tubuh jamur biru-biru niku. Niku biasanya kan tanaman cabai, tanaman bawang merah, tanaman niku kan ketok subur ngerti-ngerti layu. Nah ternyata dukrik itu jamur. Nah niku kai mawon niku sak jempol niku dipupuk tentriku. Nah sekor dibagi dicampuri pupuk organik. Nah niku makanya berkembang sebagai mikroorganisme yang bisa
merubah butir-butir pupuk yang tidak siap itu menjadi siap diserap oleh tanaman. Nah, ini. Monggo mangke kita dukung ya untuk menentukan tata tanam, jadwal tanam ya. Ya, saya rasa untuk di sini itu bulan Agustus atau Juli akhir ya, Agustus pertengahan itu untuk menentukan petani kapan menyemai gitu, kapan menyemai. Nah, itu saya rasa itu saking kula dan matur nuwun kirang langkungipun nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, tasih wonten malih monggo Bapak. Dikit Pak saya Pak. Saking Ketua P3A Tirto Rahayu Karangduwet Karangmojo. Ing mriki kula badhe nanggapi masalah pola tanam, Pak. Di Karangmojo sudah melaksanakan pola tanam padi-padi palawija karena keterbatasan sumber air. Nek padi banyune sing boten nonton, sehingga tetap padi kadang pakan sapi. Nah, untuk tanaman jagung, untuk pakan ternak itu Pak. Itu masalah pola tanam. Yang kedua tadi disampaikan Bapak Yitno bahwa 1 hektar itu bisa menghasilkan 10 ton untuk daerah Kulon Progo. Itu mungkin wajar Pak. Tapi kalau daerah Gunung Kidul itu saya pernah ikut pelatihan di Gunung Kidul itu. PPL Karangmojo itu mengatakan nek Gunung Kidul ki sak hektar entuk 7 ton, kuwi ngapusi paling pol ki 6,5 ton. Itu yang wajar Pak. Jadi 6,5 ton. Itu untuk daerah Gunung Kidul. Karena apa? Karena kesuburan tanah mungkin yang berbeda. Kemudian yang ketiga, sesuai undangan kita penjaringan aspirasi tentang tata tanam serempak. Nah, kalau penjaringan ini sudah ditulis dalam lembaran ini Pak. Jadi nanti teman-teman atau bapak-bapak tidak perlu menyampaikan satu-satu. Ini sudah pada diberi lembaran belangko untuk menuliskan. Nah, sehingga penjaringan ini sudah terekam atau terangkum dalam ini. Untuk itu dalam penjaringan ini terutama bisa serempak daerah saya itu terutama terkendala oleh bibit Pak. BPP kadang kalau memberi bantuan petani sudah menyemai, bantuan baru datang, sehingga petani itu menanamnya ya sak maunya. Ya enek sing nampat, enek cera, ada yang apa itu, yang supadi, ada yang mapan, macam-macam. Itu. Yang kedua saya sampaikan kepada Bapak tadi dari PPL Ponjong, masalah pupuk Pak. Pupuk itu dengan adanya kartu tani itu makin sulit. Tempat saya itu kadang satu kelompok tani yang luas areal saya itu 56 hektar, bulan ini turun 1 ton dibagi habis. Bulan depan turun 1 ton habis. Nah, jadi petani tidak bisa memupuk tepat waktu. Untuk itu saya hanya menyampaikan kepada Bapak dari PPL Karangmojo, tolong pupuk dan bibit bagaimana caranya supaya petani itu tidak gedapusan mencari Pak. Sehingga akhirnya petani itu membeli pupuk yang non subsidi dengan harga
pon scanner Suspidi itu 25 kilo 180.000 Pak. Korea 5 kilo 35.000 sampai 40.000. Jadi mohon bantuannya dari bapak-bapak yang terkait. Kemudian yang menjadi kendala lagi untuk tanam serpa itu tenaga kerja sudah langka Pak, tempat saya. Kari sing sepuh-sepuh, sing wis do ompong-ompong, sing anak-anak muda itu sudah tidak ada yang mau. Lajeng bantuan yang terakhir itu mohon lantenisasi tersier Pak, sudah hancur, termakan usia dan kualitas bangunan yang tidak memadai atau tidak berkualitas. Itu Pak yang terjadi di daerah Karangmojo. Jadi pola tanam sudah berjalan, padi-padi Polowijo dari nenek moyang sampai sekarang karena keterbatasan sumber daya air. Terima kasih Pak, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Sarna kalau mau beberapa ini kaitan pun kata saking pertanyaan monggo mungkin dari BPP bapak-bapak saged pun tanggapi pangandikan saking Pak Sarna mliginipun bibit pupuk lan sanes-sanesipun. Nek terkait jaringan sing pun disuwunke insyaallah nanti karena di tersier memang kami ada rencana untuk diusulkan di dana keistimewaan namun tasih dalam proses kira langkung tahun 2022. Monggo mungkin Pak saking BPP saged pun tanggapi saking kalau mau Pak Sarna terkait bibit pupuk lan sak panjenenganipun. Nggih, matur nuwun nanggapi saking pertanyaan Pak Sarna kaitane kan kartu tani nggih. Jadi kartu tani iki medun wis suwe 2017 namung agi dipun aktifaken kalian bank itu 2020 bulan September wingi. Kuwi niku wonten sing aktif, wonten maksudnya wonten sing iso digunakake, wonten sing boten nggih. Karena niku alat. Lajeng nggih kawontenipun ngoten niku Pak. Nah, kalau mben menika kartu tani sik pun wonten kemawon menika saking pusat wonten sik dipun reject atau diperbaiki. Nah, kenapa kok kuotane kosong ya? Kok ora iso dienggo nebus. Nah, ternyata nomor NIK-nya niku nek ra padha KTP iki salah. Dadi sing akeh niku nomor nggen KTP kalih niku padha kleru. Wonten sing nglebetke nomor KK. Nah, niku mboten mung ten Karangmojo, ten berbagai tempat ngoten niku. Dadi permasalahan menika lajeng double nama. Nah, penggalih double nama niku nggih mboten saged dipun ginakaken. Lajeng duwe kartu tani namung mboten terdaftar, mboten daftarke ten RDKK. Nah, niku nggih mboten bisa digunakan. Nah, sehingga merasa kesulitan menika nggih leres ngaten menika. Lajeng kagem tahun 2022 menika kedah yang masuk dalam RDKK niku kedah masuk dalam simulutan sistem penyuluhan pertanian tetanipun menika. Terus niki teman-teman saya BPP yang penyuluh nembe apa nglebetaken dadi per orang niku satu-satu dipun masuk ke dalam simulutan. Nah niku nggih perlu kerja keras karena hanya batasi bulan Juni sampai Oktober ya Mas atau berapa itu? Niku mawon sok sinyalipun menika nggih. Niku ya sosok kadang iso kadang mboten Pak. Dadi masalah pun batasi nggih. Nah, niku tadi kendala-kendala kenapa apa ya penggunaan kartu tani dong iki arep gampang neng ternyata tidak seperti yang dibayangkan. Nah, kira mbiyen iki yo nggen gawa kartu tani nang pengecer. Namun ngaten Pak, asal Bapak itu masuk dalam RDKK niku badhe salah badhe pun layani. Tadi
di TPK Dinas Pengecer itu disediakan form untuk manual, ya, form manual. Jadi nek untuk solusinya, nek sudah masuk di RKK nanti bisa dilayani, artinya bisa menebus Pak, seperti itu. Nah, niki sing tahap kedua, kalau ingin nggih kartu tani sing do kleru-kleru niku pun medal malih, ya, pun medal. Nggih. Nah nggih niku ana ternyata SDKI wis meninggal. Nah, niku ditarik melih, Pak. Di SDKI ternyata niki kleru. Ana sing wis pindah nang Jakarta dan sebagainya. Jadi macam-macam permasalahan yang ada di masyarakat. Ngoten menika. Nah, solusi nggih niku wau galaan penggunaan pupuk organik, ya. Nah, dengan penggunaan pupuk organik akan memperbaiki kesuburan tanah, ya. Dan kesuburan tanah. Nah, niku monggo pun lajeng pupuk kiyamane saya dikurangi, ya. Supados niku wau kesuburane mundhak, produksine meningkat gitu. Jadi kimiane dikurangi ning pupuk organike pun galakaken pun tambah. Kalau kinten menika. Lajeng katapun kalian bantuan sak menika Pak, nggih. Bantuan ternak benih nggih. Benih niku nek BPP niku nggih mung nglantarke nggih. Artinya mboten saged menentukan nggih. Kados sakniki mawon nggih. Sakniki niku yang bawang merah mungkin kelompok-kelompok yang dapat bawang merah dengan biji. Nek rencana itu pengajaranku Mei Juni ya, MK niki itu wis nandur karena dengan benih niku mangke disemai melih. Semai 40 dina nggih ditanam. Nah, rencana itu pengajuannya Mei Juni. Ini saiki tekan Juni tanggal pinten iki? Sedasa nggih. Dereng medal to, Pak? Dereng medal. Nah niki kelompok nggih pun siap. Artinya petani sudah menyiapkan bedengan dan itu. Nah, mudah-mudahan nanti bulan Juni niku nurut informasi dari dinas itu akan disalurkan nggih. Ya niku karena ya administrasi nggih. Administrasi di tingkat atas Pak nggih. Karena APBN. Ya kok. Lajeng yang kedua saat ini mboten angsal apus-apusan. Artinya lokasi iki foto open kamera. Tadi lokasi open kamera. Terus untuk bantuan yang 21 yang MS1 nggih. MS1 untuk padi. Padi itu nek kelompok wingi wis untuk bantuan saiki ora iso oleh nggih. Terus yang kedua harus mau menggantikan varietas Pak. Pamane niku wau wonten wingi niku nandur pari terus WR64 terus-terusan. Nah, niku harus ganti varietasnya. Nah, niku. Sakniki kentumane ngoten niku. Terus yang kedua perluasan areal tanam. Kan tidak mungkin Karangmojo Ponjong perluasan areal tanam niku stek to lemah kabeh wis ditanduri. Nah, niku nggih tidak mungkin. Nah, niku terus yang ketiga mampu meningkatkan indeks pertanaman dari mungkin nek wingi mung 200 menjadi 300. 2 kali tanam menjadi 3 kali tanam, 3 kali tanam menjadi 4 kali tanam ngoten niku. Nah, niku golek lokasi-lokasi yang seperti itu ya ora gampang tadi. Nika lajeng kalau jagung nggih, bantuan jagung yang informasi nek jagung niku harus satu paket dengan kedelai. Dadi nek gelem nampa jagung ya gelem nampa kedelai. Dadi tumpang sari, Pak. Dadi sisteme tumpang sari atau tumpang sisip itu. Nah, tumpang sari seperti niku wau, tumpang sisip mungkin umur nandur dele sik kayak umur seminggu porong minggu nandur jagung ngoten niku. Nah, menika informasi utawi rapat Klomben tanggal kalih kita sampaikan pada petani kok kok bantuannya orang bendino itu bantuan terus ya. Niku ada aturan-aturan semacam menika. Nggih. Nek pupuk niku kita Pak. Nek pupuk niku arahnya dari Kementerian Pertanian itu
arahane ke organik. Dadi keng napa kok ngajokke pamane 4 kental, 3 kental, niku kok meng metu 2 kental dan sebagainya. Niku pun sistem, Pak. Ada sistem sing membatasi, nggih. Dadi nek padi niku mung entuk urea ro NPK, pamane jeneng ngetokke SP36 niku set A mboten saged sistemnya ngoten niku. Sudah dibuat seperti itu, rekomendasi dari pusat nggih. Terus begitu masukkan ya seperti itu. Ngoten niku. Nah, niku Pak mungkin nek